Diri kang anggit awujud serat pagorit sinanggit sarana wirid satemah bangkit dadya carita lumit Parwa sing wiwitan sasmita purwane dumadi nenggih lakon ing madya pada kawiwitan Nabi Adam lan Ibu Hawa wayang Purwa dadi tuladha gesanging jalma ingkang sedaya anengku kurbaning Gusti Kang Maha Nasa Asura kelawan watak sura dadi rengganing carita kadya saloka Suradira jayeng palunggon suwuh brasta kaping ulah Darmastuti Wardini Nadyanto digdaya kinayoman Sandurgakala lamun dek sura wong mangsake kastenira ing kono yekti bakal sirna abiles dene rudaning watak sura anyar karo nyarengi ing Purwaratri sinengkalan dhuwuring
kagunan kunjuk pring Gusti. Katingal gumelar menika Purwaka nenggih punika gumelaring negari Ngastina ya negari Gajahaya Liman Benawi Guru Janggala inggih awaston negari Purwa Sinandra. Pramila sinebut Ngastina karana dukunaning Sang Hestimurti ingkang Prabu Hastapraba kang keparang yasa negari. Gajahkaya dadi pepenget lamun ing nguni tilas kedatoning Sang Dirada Prabu Gajahsura ingkang dipun telukaken Sang Kersi Purasana Liman Benawi mangkordi ngongkang samudra bisik bandar sinungging pratima pinetha gajah anginung toya awastarca gajah purba kayun Guru Janggala dadya kedatoning sang bangsa Kuru pramila sinebut Purwa Srinadi labet kang yasa negari teksih Trai Prabu Sri Mondo negari Ngastina dengan cek jaman kencana pindaning Swarna Dipa binasakaken gundul ing apapak umpama obor padang urupe kalamun gunung dhuwur kukuse yen to kali jero kedhinge bebasan pasar adoh kumandhangi bontaraning prajane wanduring kawibawan katingal saking kuthaning bangsa manca ingkang Aliridata tandha siye kekadangan lumadine gesang ing para kawula kang samiya dinatur siang ratri ngelur selur ngupa buga tan wonten kang nganggur watak srei samiya bensingkur sugih brana samiya syukur lawan ropang sumandulur satemah sembada gesanging makmur para among tani samiya tabri saben hari kontap makarti nggarap lemahe Gilir Gumanti lemah gemelar Pandya Batari Sri lemah kapur samiya den lulur lemah padas curi samiya linebur sakemah dadi kang sarwa pinandul para dagang samiya rumadan bangsa Maspa datan Kuciwa anggendong jala mider samudra miyasa mina datan Pramengka kadya Mas Kentar lampahing kawok amung kuciwaning sang nata kang asta pusaraning raja tansah anggunggung kuwatang adigang adigung adiwuna binasakaken bantar seneng nglancangi dhuwur seneng ngungkuli landhep seneng natoni negari Ngastina katingal ageng nanging dereng agung katingal ayom nanging dereng ayem amarga para praja nayaka miwah sentananing ratu rancak samiya anggunggung diri kerem clemer lumuh makarti kasusilan dianggep dolanan ingkang dinonto amung swarganing raga amuja urip ping yangga satemah muru dhateng kanistan sinten to ingkang jeneng nata bau benda wonten negari Ngastina mapan muspilaning lamun kethek ananging prabasa to prateka dewa pemisik pandhita peparab lamun ratu wenang adijoluk sang nata jejoluk Prabu Duryudana inggih sang Suyudana Jayapitana Jakapitana jejoluk Prabu
Prabu Kurupati Kurendra Sri Gendarya Suta Rasta Siwi inggih dijuluk Prabu Gandarya Gandaryanata ya Sang Prabu Tripamangsa pramila dijuluk Sang Prabu Duryudana Sang Nata hangrasuk makutha kaprajuritan Jayadana mengko wedi lumintut dedananing kadya kirining banyu nerada jejuluk Jayapitana ngerti dadya wujudane prajurit Jaka Pitana mengko wedi dadya pemenget dun nalika teksik Jaka wis sinengkalan nganggur jumeneng nata Prabu Kurupati dadi ratune bangsa Kuru Kuru Endra hamratoni kadang kados ingkang sinasapan padya sajungga nenggih Dewi Dursilawati Gendarya Suta sang nata katmajaning Dewi Gendari Dista Rasta Siwi ya ganing Nerwanti Dista Rata Prabu Benjang Baratayuda dadya prajurit pamungkas Tripamangsa minangka pepenget duk lairing Sang Nata damping 3 Sang Prabu Duryudana ngasta pusaraning praja linambaran paugeran catur wara nenggih sama beda dana benda nanging cak-cakaning teksik kemengsun lirik panguwasa kinarya bada jeneng sembranan lamun kumpulan tanpa beda kadang Kurawa ingkang Dursilawati candha anyaraning mangsa kasada Windu Satraya denengaran Woko Prangbangkon Anggara kang Kalimagun Tabunawa Sang Nata Parangya Sinewaka sidhek pemenem datang ana sabawane kumanusa sene. 我。
Wekasan langit di sini yang sukmo sesemitaning sun bono langgeng rahayu sagung dumadi margikaning pasenawaka ensun paring udapati pakurmatan mugi mentah marang sakabehing kang rumasa kabawa kabeh alintah marangga ruming buri kertarta warasana praja ngastina. Duh kadang sepuh Kakang Madiratna Kakang Suryatmaja menapa wilujeng rawuh sampeyan wonten mriki Kakang Ditswangkarna. Salam kalian kabeh sinadwa ira-ira sinamting laman kinebehake tawang tuwang. Ya ya Prabu. Ing mongko kebesan ing Kadipaten Ngawong. Wo.
boten wonten seseorang pepalang menapa-menapa ing margi amung kawilujengan seger kuwarasan Bagas Waras ingkang raka ing Ngawangga ugi panjenenganing Yayi Prabu ing Negara Ngastina tansah jinangku dening dewa ngrawisih ipun pariwaraning Gusti kang andhar bebasti mugia Yayi Prabu teguh kukuh bakuh rahayu wilujeng slamet Yayi ngatur buming panuwun panguji kula dalah sami-sami kakang katuran areh sawetawis dipun sekecakaken anggenipun pinaraan ya Prabu sampun boten kirang-kirang sekeca anggen kula nggadahi matur nuwun Yuh Rama pepunden kula ing pertapan Sukalima Kanjeng Rama ingkang kula dama-dama Kanjeng Rama ingkang kula pundi-pundi dadi guru nadi kula dados guru pawulang kula duh Rama Panembahan Umbayana wilujeng rawuhipun Rama Panembahan dadi sebedhok puthe tombok kopi kok nyomong petahe sing bae koyo ajo ijon ijo rodolo anak angger kula Prabu Suyudana pun seru-seru anggen muja-muja pun seru anggen ngejokaken kula. Oh, kula rek dijokno wong niku ndas kula kok rumangsa gedhe ngoten kok susah. Ya madya mawon, sak madya mawon. Nggih wis pancen kula niku guru nadi Paduka. Angger Prabu Sudana wonten negari Ngastina. Mugi anggen kula meminta ngubraning Jawata Lima kawengi yen nyuwun menawa kang dados anak kula Suyudana mengku negara Ngastina pinaringan pinayungan teguh baku rayu wilujeng slamet ngaten Angger Prabu ngaturake gunging panuwun Rama pepunden kula Rama Kumbayana katuran areh ing wedal sawetawis Rama suguhane maler mawon nyambleng wonten mriki kaya nggih cocok aturan areh Rama inggih Nun sewu sederengipun Rama ingkang winayo ing anggur Rama ingkang kula pundi-pundi Rama ing dama kula dama-dama Rama Prabu salya ing Mandaraka wilujeng rawuhipun Kanjeng Rama waduh nggih pun Rama inggih boten wonten kepalang menapa-menapa saking Mandaraka sareng dumugi wonten Praja Ngastina raos kula mongkok raos kula bungah andeleng katon remaning Praja Ngastina saya dangu saya ngrembaka saya dangu saya ngembyut pratandha menika adil makmur murah sandang kelawan tangan sampun dipun wengkoni wonten Praja Ngastina la mila nggih pangestuning pun Rama rina pantaraning dalu mugi mentah marang panjenenganing Angger Prabu Suyudana ing Ngastina ngon kasinggihan dalu-dalu Rama kula iki nyuwun mengarsaning Gusti
Kanjeng Rama mugi pinaringan bagas kuwarasan. Oh, inggih nggih. Aturake gunging panggung kados mekaten. Dibutuh Condro saking Padang Sang Prabu anak apa kok ndadak Amit sengkel Kanjeng Rama Kanjeng Rama dipun undang wonten alasan katuran rawuh wonten Garing Astina sak temene wonten napa nggih serat kula waos kabedhok sak lebeting Darius anak Anggara Prabu badhe paring kabar ingkang damel mongkok bombongipun penggalipun bombong. Dipun wangsuli Rama ngindikan menapa sajak seru kula nanging boten saweg kapireng. Angger Prabu kula menika ibaratipun tiyang sepuh nggih. Tiyang sepuh kagungan putra putri Dewi Banowati wiwit timur demikining remaja sesampunipun remaja dipun pundhut switaning akrama kaboyong Nalendra sugih Bentara Prabu Suyudana ing Garing Astina sing sugihe seprapating jagat mongkok rasaning anak kula mongkok rasan penggalih kula wong pawakan wong wedok pawakan laran yen ora ana sing opo kaya ngopo nasibe banjur Banowati kapundhut Prabu Suyudana mongkok nggih raos sing tinggalian pun bapa ingkang angka kalih kula kepingin mangertosi menapa ingkang dados sebabipun anak Prabu paring layang teteken panjenengan kautus pun Rama tindak dhateng Astina kabledhok satengahing layang badhe paring kabar ingkang damel bebungah Prabu bapa menapa nggih menapa Kanjeng Rama ngaten nggih mila panjenengan kula atus tindak mriki umpami mengaten wiwit kapan Pandhawa lawan Kurawa ngadhong tumuruning wayu nanging saprana saprene Pandhawa ingkang kasinyungan wayu nanging Kurawa ingkang suwung boten nampa wujuding wayu maperangan tumuruning wayu ingkang dados kagiyatipun ingkang Buddha menika
kandhaning Ratu Ayu Banowati tanpa prihatin, tanpa tirakat, tanpa topo napake sukma raga lawan rasane, nanging dinten sapanika Ratu Ayu Banowati menika lak inggih nembe kasinyungan Wahyu Kanalendran mekaten. Lah rumaos kula nampa Wahyu Kanalendran menika tegesing para kura bakal nyukulake ratu kaping sabta langgeng para putra turun kula benjang dados dados nalendra mongkok rasane ati kula kepingin kula ropyan kepingin kula seneng nanggap tayub sewulan kepingin ropyan nanggap ludruk sewulan kepingin ropyan nanggap andong kepingin ropyan nek tayub gak tau ana kene nyawer tok semono nanggap napa mawon ropyan mungging napa dianakaken dipun bancaki tumpeng robyong tumpeng agung wonten alun-alun bes dado paseksening para masyarakat para kawula demen remen panjenenganing Ratu Ayu nampa Wahyu Kanalendran menika Kanjeng Rama mungging Kanjeng Rama menika dos pundi lak inggih damel mangka king manah lak inggih damel bebungah Kanjeng Rama mekaten Rama kadosa pundi Rama kadosa pundi ingkang Rama nggih kaget nggih wonten werta ingkang kados ngaten nggih kaget lho kok kaget menika liring dos pundi ngeten nggih langkung tiyang nampa wahyu saranane nampa wahyu nika kedah linambaran tirakat kedah linambaran tapa brata kedah laku suci lagu becik nyenyedak marang Gusti Kang Maha Kawasa pamrih ben bisa antuk kenugrahaning jawata linangkup wong nampa wahyu menika mboten saben wong saged nampa awit wong nampa wahyu menika prasacat jalma limpat seprapat amat jalma ingkang triniji tritelu siji menika setunggal ingkang kapuji dening Gusti Kang Andar Bewasti kang demen nindakaken suci sutitah cilingwih manungsa kang liwih tansah di memelas dening Gusti Kang Amon. Sarane wani tirakat, wani prihatin, wani laku bener. Yen dadi ratu ya ratu bener, yen dadi patih ya patih bener, yen dadi bekel bener. Lah niku nalar-nalar saranane manungsa saged antuk wujuding wahyunipun Gusti Kang Andar Bewasti. Lah dene anak angger maringi werta menawi anak Prabu Banowati menika sajak nembe mawon nampa Wahyu Kanalendran. Amit sewu nggih. Menika menawi dipun petang babagan kamanungsan. Kula penggalih sarana agal, kula penggalih sarana alus. Monggo ing agal manungsa sinten mboten remen, mboten demen anake nampa wahyu mesti girang, mesti seneng. Nanging menawi dipun tampa kanthi alus, kanthi rasa
menika jomplangipun tebih nggih. Jomplangipun tebih. Sing direwangi poso, sing direwangi tapa, sing direwangi prihatin bebasane ora pitungan taun warsa windu. Semono meneh ora bisa nampa wujuding kanugrahaning dewa, wujuding kewajon. Lah niki amit saya. Kula pireng werta kados ngaten sarene kula menika sampun kalebet sepuh nak. Umpama tiyang ngendikan kula traju timbang kula pikir kula wali. Umpama kula percados menawi Banowati menika antuk Wahyu inggih kula kok dereng percados. Ewet kula niku ngertos lho, nak ngertos. Banowati wiwit alit punika elek ritek putra Nalendra ing Mandaraka tegesing pangeran Pati putri ayu Sekar Kedaton. Lho, Banowati menika tegesing putri ingkang kepama nggih wiwit alit njaluk napa mawon klesanan, butuh apa ana, butuh apa sarwa dicukupi. Bareng muja putri uripe gesane Banowati disuwun Nalendra Agung Dinetara Negara Ngastina Prabu Suwidana Ratu Blegedung sing donyane seprapating jagat. Lho napa mboten kepama Banowati sing kaya ngoten. Kula niku bapakne lho, nggih. Kula niku bapakne. Dadi Banowati oleh tirakat yo kapan. Banowati oleh prihatin yo kapan. Lho kok njur oleh Wahyu lah niki sing kula kok sajak kirang pejabat. Nurutipun bapa lho nak, nurutipun bapa. Tiyang antuk Wahyu menika kedah saranane 3, setunggal lila. Angka kalih wani, angka 3 kurban. Menika kados pundi werdinipun Kanjeng Rama? Tiaran ngono lila nggih. Ora saben manungsa bisa nglakoni. Magepokan kelawan gesang lila urip ana alam pepadang dititahne marang Gusti Kang Mahawasa. Lila ora duwe rasa ngersula dititahno dadi wong sugih ya nampa, dititahno dadi wong miskin ya lila, wong susah ya lila, wong cilaka ya lila, dadi wong jaya ya gelem. Tegese dadi wong lila sebab percados marang dat agung kang murwengrat marang kita. Ngono nggih syarat-syaratane. Ingkang angka kalih menapa Kanjeng Rama? Ingkang angka kalih menika tegesing wani nak. Ngangge sarana manungsa niku gesang wonten ing ngarep donya mung sak derma nampa, mung sak derme nampi peparingi Gusti Kang akarya jagat. Nanging cak-cakane sakniki padha rekuh anggone mikir, tak rewangi ngono kok jebule ngono, tak rewangi ngono kok nangini. Jadi saya menika mboten nggadah pepesten. Manungsa menika yen pinuju susah, pinuju sengkel, yen pinuju susah, pinuju seneng, yen seneng nganti lali ora nate ngendakno sujud syukur ana ngarsane Gusti Kang Amangkurat. Nanging yen pinuju uripe sengkek, uripe apes, oleh nangis dereng-ingin saben dina njaluk pengayoman, njaluk pitulungane Gusti Kang Mahawasa.
terus menerus urip kono donya. Dhewe ana akal pikiran gawe budidaya uripe miturut kamanungsaning dhewe. Ing kono padha duweni pitung sarana agal kelawan aluse mau. Kang angka 3 diarani mani kurban. Mani kurban iku ora saben manungsa bisa nglakoni nak. Saben manungsa ana wong butuh diwenehi, ana wong butuh pitulungan diparingi. Ibarat paring tekening kang kalungan ngobore kang petengen mbade bungah kang susah musadane kang nandang rogo. Paribani kang ngelak kasatan orang embo. Lho. Wani kurban iku syarat-syaratane nampa wae. Mongko anak kula Banowati. Oh, kok ate kurban. Kuwi sing ngetno kancane ngono boleh-boleh gak karu-karuan. Duwike disudo selawe ngono wis gak karu-karuan. Gremeng. Banowati ku gremeng. Apa apa kok dibadakno sing gore. Ayo gak ditambahi barang ngerti apa. Lah niku Banowati wonge wedok tapi yo mbah. Wong tak delok Sidok ya gak cerung itu wong yo anakku aku lho. Lah mula ngger pun bapa niku mboten yakin menawa Banowati nampa wayu kanalendran dinten sapunika. Menggih matur nuwun Kanjeng Rama panjenengan sampun nggulawentah kula dadosaken pitutur nuhun dhumateng ingkang putra. Nanging kula menika nggadahi pemanggih saking dening panggalih kula aja nganti wayu menika oncat saka praja Ngasina. Sampun ngantos wayu menika oncat saking angganing Ratu Ayu Banowati ben para putra Pandhawa dados ratu kaping sapta Rama Prabu. Boten saged nggih. Ngaten. Tiyang boten tirakat, tiyang boten prihatin. Kok nampa wayu lan wong gak tau tirakat, gak tau poso, gak tau prihatin kok nampa wayu sakjane sing ngekeki wayu ku pijek ta ya apa? Apa to wayu ku kesasar, wayu asal lho wong gak tau poso kok nampa wayu. Wayu dan ini kula panggah boten percaya yen Ratu Ayu Banowati. Cukup. Matur nuwun Rama. Panjenengan kula tekakaken mriki mung merune panjenengan Bungah Banowati nampa wayu kanalendra. Sampun cekap. Nggih, nggih. Nuwun sewu. Mungguing Kanjeng Rama, Kanjeng Rama Pandhawan Kumbayana menika kados pundi panemunipun amrih wahyu menika mboten oncat saking angganing Banowati. Kanjeng Gandara Sukalima rika dangu kang apa anane blaka suta sok glogok blakotang kok tanpa tedeng alang-aling ngono. Mandar-mandar berjati sedok pundute. Sing ngene Kanjeng Gandara Sukalima. sing diomong iki apa? Lho. Lah wong wis ora ngomongno wayu kok isih diomong ki apa iki. Turu tanganku tak keturun. Dene mang tekeni karo bojomu nyambut gawe lho. Ora. Belum untung ngeloni saron lho. Lah karepku ya apa? Kuni Ini. Yen aku dijauhi iwanmu babakan wayu, babakan pulung. ya Aku iki wis ngerti apa wae swara-swarane manungsa wis
Rumangsa pitole oleh Bayu. Song-song Purwanata. Oleh Bayu Keprabuan. Oleh Bayu Nangkuta Rama. Oleh Bayu Wiratbuana. Oleh Bayu Eko Buana. Oleh Bayu Jati Wasesa akeh. Kanggo oleh Bayu sakmono kae gak perlu. Sing penting mau urip ana donya iku ya. Sugih. Derajate dhuwur, anak yo omah dhewe-dhewe. Syukur banget bojomu tambah. Awon ngomongne Bayu macam-macam kanggo kanggo. Urip iki duwe akeh. Derajat dhuwur, bojo ayu, tonton apik. Wis ora aku dadak Wayu tuku Wasesa, Wayu Maputa Rama. Oh, Wayu. Apa mau kok sertifikat digadeni kok ayu. Kanca kurang. Iku lek ngomongno Wayu, lek ngomongno Pulung. Apa maneh Pulung? Pawonge kliru kabeh, kate ana pilihan lurah, padha mlayu nang sawah. Delok celoting Pulung kurang bising dadi, temu-temu mulai ana tengah sawah. Lah apa? Ngangguren. Ngangguren. Nek aku ngeloni bojone kok. Makanya wong urip kudu diteteni wong bebrayang urip kene. Lek kate nyambut gawe diteteni, tune bojone diteteni. Lek bojone tune madhep kula, rezeki mana kula. Rezekimu turu tata madhepe ngalor musim. Rezekimu ning lho, ana Lamongan ana Gresik ana Surabaya ta. Tapi bojomu ya turune mlumah res. Aja bundal. Aja bundal. Wong rezekine wis ngelopo. Akare nobel. Amit sewu rika iku wong tuwek lho Kakang. Rika iku pepunden, rika isih sepuh, diajeni dipundi-pundi. Ngomong rika kok kaya bocah dolanan, bocah angon. Anggere ngomong mawa watonan, ora ngomong gawe watonan. Kaya wis mbok. Kok aku ora ngomong. Perkara Wayu ngalih marang ngalih ora jakno wae. Mergo kabehku ora iso mboktekno. Aku lho le Wayu apa bukti? Ora iso. Jare karo lo terang. Ora dikangkang kepala. Ora Wayu ora kena diboktekno. ngedang kembang ngene. Wayu kalungan kaos. Nggih, cekap Kanjeng Rama ingkang pundi-pundi. Kakang Magduratno panemu panjenengan dos wingi. Amit sewu nggih. Yai Prabu, kula sarujuk kelawan Kanjeng Rama pikantuk Wayu menika saranane kedah Udarasa, kedah prihatin, kedah lelaku suci. Sagedipun nayogani saged antuk Wayu kepraben menika. Neng gandal sekali mau rumah nika. Dawing Kakang Sangkara Dalan Janaka. Janaka oleh Wayu apa ae wonge pinter, jembaring wonge pinter manah. Aja. Ajane nyempil jenenge Janaka. Janaka iku masuk ora oleh Wayu ora dadi apa. Janaka ora oleh Wayu dadi apa. Pintere manah, pintere nyawatake jembaring ku kok tak urang, kok tak nguruki. Janaka saking menteri manah, masih bojone cepet dhewe. Bojone kanca, bojone kabeh. Wong Janaka mlaku nang embonge ngupating grabing ana nggone latari gede wong wedok. Iku yo anakku. Aku pengen nganteni kaya jeneng ngomong iki. Inggih, ngaturake gunung kangge kados menika. Dereng ngantos rampung anggene timbal Pratana. Sinten to ingkang ngepeper-peper kadya soto manggih Rama Nalendra ya Brahmana kabur kangenan mleben dhateng puting ratu.
kasihku wadya ing Girisangara Sang Prabu Dewa Kumara alon-alon dingin Sang Prabu hakim njaluk sepuro tanpa tida-tida anggonku teka ana kene gawe kagiating wong sak negara mangkut di sana jamak lumrah durung tau mudhun durung tau ngerti Narendra saka ngendi-endi dongko pinanggamu Sang Prabu ana eri kalane aku ora basa marang Sang Prabu aku njaluk sepuro pancen aku iki ora diwenangake basa marang sapa wae wiwit cilik nganti dewasa ya Sang Prabu yen pitanyo kelawan aku elek ritek aku iki suwijining Nalendra sawijining Nalendra kabur kanginan tanpa dongko tanpa panggon ibarat mendung lan mega dadi pepayungku nanging yen asma juluk Sudya sing aran aku iki Sang Prabu Dewa Kumara Sang Prabu Dewa Kumara paman menika tanpa tiba saring merta kabar Colok Blantang sekepit kabar nggih kula kok nggih sajak mangertosi kelawan panjenengan mangkirwi Nalendra kabur kangen Prabu Dewa Kumara sedyane teka ana negara Ngastina ana wigati kang kalangkung perlu apa Amit sewu Sang Prabu Amit sewu dene tekaku mrene iki niat gelar jajahan niat gelar gedhekno negaraku kabur kangen nanging sing perlu tak wenehno pangerten marang Prabu Duryudana saben-saben negara sing tak tekani saben-saben negara sing tak parani tak donono 3 perkara yen aku iki bisa sak kecaping crita leceting wicara guna sekti wiguna praja maksude sak kecaping crita ibarat sadurung ana cerita aku wis weruh critane ngerti sadurunge winarah kang bakal temeka kang nomor 2 leceting wicara sapa ngajak bantah marang aku ngajak bantah babagan ilmu ngajak bantah babakan kalungitan aku sagub nandingi sapa wae wong sak donya iki kang angka 3 sing angka 3 guna sekti ana braja tegese aduh kasekten cepreting kulit tose balung sapa wae iso nyempal baune Prabu Dewa Kumara bakal tak sembah delamakane
yen kaya ngono aja mung tembung ngucap, aja mung tembus nyombongno swara ana ngarepku. Aku kepingin roh bukti. Ya. Kebat gunemono Sang Prabu apa kang dadi krentek ing atimu? Apa sing ngrundel ana jroning batinmu? Sok blogok blakotan bakal tak jawab apa sing bakal kawetu. Ya. Yen kaya ngono aku melu takon. Sadurunge Dewa Kumara teka ana kene iki man ana pelenggan Stinggil Ngastina apa sing dirembug. Ya Sang Prabu sadurunge aku teka ana kene Sang Prabu ngrembug babakan wong tuanira saka kraton Mandaraka Prabu Salya ditekak ana rene butuhe ben rumangsa seneng rumangsa mongkok penggalihe yen Ratu Ayu Banowati kabare antuk Wahyu Kanalendran Wahyu Trimanggala nanging Sang Prabu Salya sajak kurang demen sajak ora percaya disipat-sipati yen Banowati ora bakal antuk wahyu mandar apa laku tindake Sang Prabu Sudana didodosi ana kene dene bapakmu Prabu Salya saka Mandaraka bener ngono apa ya yen bener ngomong bener yen kliru ngomong kliru. Cek iki aku ketemu pendhita langit iki peng-pengan nggih Pak. Ngompo pendhita ingkang sekti menika ndadosaken bungah raos panggalipun mencorong praja nggih nggih pun kuwatir. Sampeyan ngertos kula. Lho. Sopo iki? Sing lungguh ana ngisor iki Gantarwati ya Arya Sumang. Kon iki dudu wong kene. Kon dudu wong kene. Wong sengkan saka adoh. Temaka ana kene mergo bebela tumraping Mbak Yumu Dewi Ginari. Apa ngono? Mandar Sengkuni Patih Sengkuni ana negaraku viral. Patih Sengkuni viral. Lah kira-kira terkenalin niku napa? Kula Sengkuni terkenalin napa? Napa terkenal kula niku guru ilmu, mulang nguruk ngelmu? Ora. Apa kula niki terkenal ta mriku niku guru nata prajurit maju ana medan logo? Ya ora. Napa kula niku terkenal pinter minterna wong sing bodho-bodho? Ora. Lah pinter kula napa terkenal ten kene niku kula. Sengguni kondang kaki rupa ana kono iku mergo yen ana wong ayu bojone elek Sengkuni mangkel. Lek ana wong ayu sing lanang elek Sengkuni mangkel. Mangkane terkenal ana kono Sengkuni tukang megatno wong bojo. Rampung terus. Kira-kira sampean niku halo kali wong mburi niki. Semerap kali wong mburi. Endi wong iki? Nggih niku sing wonten wingking sampean niku lak. Lah iki. Sik sapa iki? Iki ya wong sengkan jenenge. Dudu wong kene. Iki biyene wong saka kraton Ngatasangin. Putraning Sang Prabu Bharatwaja kang diaran Raden Kumbayana. Cilikane guanteng, bagus trendinas, digdaya ngapunjul, lungit
amit-amit dah. Ayo aku. Aku ben ganti utus. Kayak royokan arek. Gawanteng aku biyen. Yo opo iki? Siapa sing gak katut karo aku? Ono arek tak pandeg gak katut aku. Aku sing katut. Aku gak dong. Kok iso sing ketok ganteng? Oh, mesti katut aku. Ganteng yo. Sing ayu maksudnya kok. Awang itu mesti ganteng. Ya, pancen nyataning Raden Gumayana lungit amit-amit digdaya ngapunjul. Pancen kuwi. Aku iki biyen sak kelas karo pendeta Wara Bisma saka Kraton Kalpandra. Aku biyen sak kelas. Nanging ndalaku aku dadi wong lungit, aku dadi wong sekti tanpa tanding pilih tanding, wong dadi larangan jagat disekseni marang jagat aku dadi wong lungit. Ya, pancen senguni lungit digdaya. Iya. Nanging senguni watak pendeta 8 iku ejek ana 7 tegese senguni kurang 1. Lah niki kurange napa? Kurange napa pendeta watak 8 kok isih 7 kurang 1? Kurange Raden Kumbayana nalika semono golek duluwe Raden Sucitra ana tanah Puludawa kedandangan samudra ora bisa miber, ora bisa nyabrang segara. Ing kono Raden Kumbayana ipat-ipat ngetok ana sayembara Asanggiri. Yen ana wong kang iso nulungi, yen lanang didadekake dulur Sinara Wedi, yen wadon bakal diwisatani dadi bebojone. Mandak dier. Ana kilat ana langit, dadak ana jaran sembrani mudhun layang-layang. Jaran sembrani mudhun ana ngarepe Raden Kumayana mara, ndase ditemplekno ana lemah, tanggaping sing kuwi mengkring, mangkik sikil sing kuwi munggah, ngengklak ana gegere. Jaran sembrani. Barang wis ana dhuwur awake diklethakno dikurupno ana gegere jaran sembrani kesire Samirana. Kumbayana keturun ana ndhuwure jaran. Umpamane saka ngatas angin ngenyang nggone tanah Puludawa bumi Jawa iki seminggu wae wis tutup mergo luwat dhuwur numpak jaran sembrani. Nanging 7 dina kait mudhun ana ing tanah Puludawa. Nanging sing kuwi ya apa? Mangkring ana gegere jaran sembrani. Keturun kesire angin. Bang iya sih. Wong topo sih. Sing diarani apa ngaran birahi gak delok enom gak delok tuwa gak delok ayu gak delok elek. Wong lek wis kadung birahi sing penting tapi jalan. Apa ngene? Ora. Ya wong lek kadung birahi iki kan gedhe kali Jakarta wis. Lah iku mangko kok iso sakjane seminggu wis tutup Puludawa. Kok kate 7 dina tutup iki karep kaya. Lah apa kowe wis? Ana dhuwure jare sakalku, bakul kok orang-orang, bakul kok isa-isa, bakul kok nyampu, bakul dikon dalan asih ora apa-apa. Bar mudhun ana kono. Sengguni didukno saka jaran. Pungkasane jaran sembrani mau ora gelem nyimpang saka nggoning Kumbayana. Dempet ana ing Kumbayana. Ditinggal ora gelem, ditinggal tambah didesek. Lah pungkasane Raden Kumbayana ngunus curiga ditunjukno ana wetenge. Jaran sembrani saking bantre oleh mbenguk coer lahir ponang jabang bayi.
Ya itu menapa pitung wulan ngono kok moro-moro lahir dadi bayi wong jaran. Sirep. Apa kan? Terusno. Stop. Ya stop. Lah terus nyuwun sewu lho, Ger. Kedadiane jaran sembrani niku wau sinten? Kok iso manak bayek niku lho sinten? Jaran sembrani kedadianing widodari Wilutama. Lho aku nih. Sing tak nabi widodari. Ono wong iso nabi widodari ya. Ya nek dadi kaya. Elekno widodari sing tak nabi. Iya, widodari. Lah anake niku kono apa anak? Anak yo jabang bayi, kaya manungsa, nanging sikile kaya sepatuan, kaya tumpaing jaran. Mari asar tane drono ngarit tibake gawe ngritno anake tebotomo iku. Ya, kan tak cacano tak dulung. Lambene iki sanggo. Lah niku terus dijenengno sinten? Sirep. Boten sirep nggih sirep. Mung kula kepengin anake iki jenenge sinten ngaten. Anake jaran sembrani Betari Wilutama menika wingi tenger Raden Aswa Utama. Aswa iku jaran, Utama iku wong tuane. Nah, ngenten lah ya ngenten. Amit sewu Sang Prabu ndajukaken. Nggih. Kula menika nggadhah pitanya menawa saged dipun batak Sang Prabu. Menapa ingkang dados pitakenipun Sang Prabu Duryudana? Ratu Ayu Banowati menika nembe antuk wujuding wahyu kanalendran. Ya sinebut wahyu kepraben, ya sinebut wahyu Trimanggala. Bisane wahyu menika boten oncat saka angganing Ratu Ayu Banowati carane kaya ngapa Sang Prabu Dewa Kumara. Ngaten Sang Prabu. Lek sampean pitaya kali kula, temen-temen pitaya kali kula, nggugu omong kula sampean lampahi. Napa sing dadi saranane Sang Prabu Dewa Kumara? Sing dados saranipun kedah tinumbalan bedes putih wulu Banyumas kang bisa tata jalma ana ing alon-alon ing negara Ngastina. Menawi sampun ditanem wujuding bedes putih bisa tata jalma, wayu ora bakal oncat saka angganing Ratu Ayu Binatur Iladalah. Temen iki pendhita nugal kepayangan. Gatri sang kabirangu pinangkul kinempet-empet dosang retaning pangono yoki tukang meneng genjas yoki tukang kudu gering yoki tukang walang ati mengkut bisik parat mengkut bisik keparat. Oh, tak rewangi ora pegel teko ana negara Ngastina paring pigulawentah paring piwulang supaya para Kurawa ora tumindak nista candala bisa tindak nganggur tumindak kabecik nindakaken kebagusan. Dadak olehku mulang luruk marang putra-putraku ing Praja Ngastina ora ana gawe. Dadak ketemu ana
pendhita ya ora bawur gawar ora jenjem papan panggonane bakal ngrusak pranatan ana ing kene. Sang Dewa Kumara, Sang Dewa Kumara. Wong ora jenjem papan panggonane kabur kangene. Kon dadak ngaruh-aruh marang anak Prabu Suwidana. Ngendikan sing kaya mengkono. Aku takon. Yen pancen Sang Prabu ya pandhita, ya reksi Dewa Kumara. Ana tah wong kepingin oleh wayu iku bandur gawe tumbal. Ana tah wong bakal oleh kerahayane Gusti ku bakal sinaratan nganggo tumbal. Manungsa kan bakal ditumbalno. Mosok ana sing kaya mengkono. Sang Prabu gunemu kaya prendak sinuji. Tak rungokno ana kuping tengen metu ana ing kuping jaba. Ana kiwa ora tak gagas babar bisa. Ora tak gagas babar bisa. Oh. Ratu Gloteng iki gawono. Yen kaya mengkono. Amit sewu. Anak Prabu. Inggih, wonten apa Kanjeng Rama? Anak Prabu sampeyan sawang pasuryan kula. Inggih. Sinten sing sampeyan sawang? Kanjeng Rama ing Mandaraka. Prabu saya ing Mandaraka menika sinten? Panjenengan menika Suderma kula. Panjenengan tiyang sepuh pepundhen kula. Yen isih ngakoni pepundhen wong tuamu Prabu saya ing Mandaraka, aku duwe trajuti mbah. Gugu omonging Ratu Leteking bawana Dewa Kumara apa gugu para tuamu nggih Kanjeng Rama amit sewu. Kala wawula inggih rerundingan amrih nemokaken mufakat pamrihipun Banawati mboten koncatan. Mboten koncatan payu Kanalendran menika kaping sepisan. Panjenengan mboten maringi usulan. Sedaya mboten wonten ingkang maringi usulan. Ingkang maringi usulan Prabu Dewa Kumara. Yen menika kados ngaten. Monggo Duryudana menang purba Amisesa datang tenang kapurba Amisesa. Prabu Suyudana menang sabda datang penang nampa sabda. Yen sampun jagagrek lelimaran ngemban negara kula boten wedi lawan sinten mawon. Boten wedi kelawan tiyang ingkang sami dados rati. Dados ratu pangkat derajat dhuwur sinten kemawon kula bakal kudhep kula mboten ajrih kados ngaten. Oh ya ngen yen pancen gunemu sing kaya mengkono titeno besok aja lamun ana prang bronto itu dadi banyu aja bakal nyeduk dadi godhong aja bakal oh besok bakal keplantrang-plantrang ana begal. Kakang Biswakan. Kula munggah semiklam Kanjeng Rama saliyane Mandaraka mboten beduga kelawan Kyai Prabu ing kasih. Ditututi mantune Dit Suwangkarna Purik. Apa rika ya melok Purik bisa? Siapa? Lah rika kaya maju kaya kate pamit kate Purik kaya apa iki?
Siapa kate mrene? Aku ndalek ndan. Ono kene ku dalange legi. Ono didi didom didi. Tatilana akeh. Lah iya. Aku manggon ono kene. Ono sate ono. Kecuali ono kita baru. Wah, alhamdulillah. Nek mana? Sang Prabu atau sebundi Sang Prabu iya Sang Prabu Dewa Kumara dinten sapunika sampean kula purba amisesa dadya gegedhuk manggalaning pojok Ngastina kula lenggahaken dadya nujung agung ana Goro Ngastina saya abot sing tak lakoni yen kaya Sang Prabu aku janji marang Sang Prabu Duryudana goro nganti besok surup surya anoman kang bisa tata jalma kaya manungsa bakal tak gletakno ana ing alun Ngastina yen nganti aku ora bisa mboyong bedes putih sing iso tata jalma uwek-uweken ragaku ana ing alun-alun kene tiladialah yen kaya mangkono Sang Prabu Dewa Kumara aja ngumuk wae aja mung anggel muncrat omongmu metu saka gusine nyatakno kapan bisa mboyong bedes putih wah Sang Prabu kandhun binara Sang Prabu Suyudana kelegan penggalihe awit nata rawuhipun pandhita ya ratu saka kabulkanan Sang Prabu Dewa Kumara kang sudik masani bakal ngesrangno bedes putih kang bisa tata jalma ana ing alun-alun Sang Prabu sampun cekap anggening imbal wacana arsa lumebet wonten ing salebeting kedhaton kedhaton Paman Patih Gandharwati paman Robya ngono kakang aja nganti kesuwen kakang
gunung linggih prabawaku gunung ngono segara ito lenang ingkang sami hanjung jerit anyerosaken Pramadyapada ingkang medal saking salbeting sedaya puri menganti ginapuri Brajanala Tanjung Anom Tanjung Sari Balewerdi ngongkanging samudra katingal bukak mablak palawangannya jumre wis lakuning Pramadyapada medal saking sedaya prasasat kala sewa berkiti sewaraning watu berkiti semut lakuning para prajurit nganti kaya semut kang lumaku sasawaning tandali dirgatra pinarung swaraning trompet panting jemblere jidor tambur panting dlador pating talako mayora jejo suaraning mriyung kaya mecak talingan dasar Pramadyapada tengate mambet gondo semu ributing kawula dasi rumajar salang tunjang kaya walang pinebak lawan mateng ambaya golong-golong mangetan golong-golong mangulun ana bandara nglungsu kawula golong-golong mangidul golong-golong mangalor ana kawula nglungsu bandara dasar Pramadyapada Cinandra saking patebian prasasat kaya werju gangga sasa werju karo lintah gangga banyu sasa kaya lintah mangewe ana madyane alun-alun campur dari ingkang ladya lawal Sang Prabu Dewa Kumara angawi saking Pramadyapada ingkang gantung laku wonten ing alun-alun kirik lampit anggajaling padha ambyur ana ing madane alun-alun namun siniring sawura ambyur tengahing alun-alun Cinandra prasasat kaya kompeni ingkang mandhap saking lawangan lawang Bekasi
Pinontono pinontani lubaresmo nggih rata kelong gentong mas melong suku kanan tino bengan suku kanan tino bengan kadengeki
bojleng Mas Pati karo Ludra Dewaku Pati. Saya abot anggonku hang lakon. Barang kepingin cacah rayah Praja Ngastina mandar panjenenganing sengkakake ngaluhur dadekno nuju magun. Sarene kaya mangkono aja wedi kang elan. Tak jaluk keringetmu dalem setetes, tindakmu dalem sejengkal. Aja wedhen. Ayo ngoro dinakoni dina samengko. Panjenenganing Dewa Kumara Kapurba Hamisesa. Buron wana anggrogol ana ing alas. Yen nganti ketemu bedes putih kang bisa tata jalma mara rangketen. Aja kok gawe wati. Aturna marang Gusti Prabu Suyudana ing Astina. Ing kono kowe bakal tak pengen pisusung donya kang ora mruwat dinar batang karung. Inggih Gusti ngestakaken dawuh. Wah iki Gusti ngestakaken dawuh. Lah Gusti ngestakaken dawuh. Nah Gusti iki nanti oleh hadiah dinar batang karung waduh-waduh tak gawe nanggap andonge samuran ngono. Ala tak kongkon nang sanggeran kono. Isane ngombe nganti keseker ya apa. Duwe dinar petang karung ya apa arep. Ya, yen kaya mangono iki ana alas kegledhekan gedhe ke bawah Praja Ndarawati. Ayo lebonono alas semono gedhene mesti ana bedes sing bisa tata jalmu. Dawuh kapundi? Dawuh kapundi Gusti? Yo, yen kaya nglaja kuwatir sun jangkung ana ing Jumantara. Jeneng apa Karene tidak grogol. Bar ngerti grogol iki apa? Grogol bulan mono kita tidak jangan macan lan sakti. Lho. Dudu. Dagan melekan iku. Golek bedas ya.